Hai, aku Asmi. Aku arek sejati. Wong tuaku uga selalu ndukung aku. Bapakku arsitek lan lumayan terkenal memperbaiki. Keluargaku harmonis, durunge kejadian. Udah sih Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenangan sekolah nih. Iya Pak. Rasa nih. Sen sabar ya Le, sampean gak dhisik Mas. Bapak sampean keluar dunia. Hah? Saya tenan Bu. Iya Le. Misek ngono. Kedadian iki ngubah uripku 180 derajat. Aku wis ora iso ngrasakake kasih sayang bapak maneh. Aku kudu golek tambahan duit supaya ora mbebani ibuku. Nanging aku uga ora lali karo kewajibanku, yaiku sinau menyang sekolah. Aku pengen koyo bapak, iso sukses dadi arsitek. Bakal tak usahane piye wae carane. Bu, belum bisa lihat ya? Hati-hati ya Le. Iya Bu. Biyen, bapak sering wenehi aku nasihat supaya tadi arek kuat.
Oh iya, iya. Aku ngerasa saiki kondisimu sama koyo biyen maneh nih. Mulo, awakmu ora isin nih. Alah, Cynthia Tanis. Penting hasil cukup kalau betul aku lan buku. Iki apa, Mi? Kamu kepengen sukses? Menurutku, nggak happy yang cita-citamu diburu wae. Kayaknya ada banget. Monggo, Pak. Matur nuwun ya, Le. Bapak niku ngarep nopo to, Pak? Kok sibuk banget? Oh, iki. Bapak iku arsitek, Le. Iki sing garap rancangan desain wedane Bapak. Oh, arsitek niku kerjaane pripun, Pak? Arsitek iku ya memenuhi kebutuhan klien. Rancang desain omah sing dimpeni klien. Klien pengine model piye, apa tingkat, minimalis, modern, kuwi kabeh Bapak sing rancang, Le. Oh alah, arsitek iku desain omah to, Pak? Lek ngono, asline ya purun dadi arsitek sukses ben koyo Bapak. Pokoke sampean semangat sinau. Dadi arsitek itu ora gampang, Le. Iso kanggo barang resikoné. Terus sampean yo kudu sekolah sing pinter. Nggih, Pak. Asmi janji bakal dadi arsitek sukses ben koyo Bapak. Ora apa-apa yen wong-wong padha remehne. Sing penting aku pateng sinau ben iso dadi koyo bapak. Aku kudu sregep sinau. Ben iso mbuktekne wong liya lan ibuku. Lan aku iso dadi arsitek sukses koyo bapak. Cari sabet, Les. Biasa sama harus nyambung di, Le. Dereng kula pikir, Bu, napa kula sakit kuliah duwe becik kula mbantu ibu waktu sarto. Najan kula sejatosipun nggih kepengin kuliah kan hal-hal liya, Bu. Aja kuwatir, Mir. Iki lho, enek beasiswa saka universitas kota. Jajalan dhisik, sapa ngerti mlebu. Bu guru go dukung nih, Asmi kan arek pinter, becik, manut lan sopan, mesti klebu nih. Tenang ae. Tese isik ra mulai meneh. Dadi, sampean duwe wektu kanggo persiapan. Semangat ya, Le. Nggih, Bu. Kula bakal nyoba teman Asmi nggih, Bu. Iya, Le. Tak dongakne. Semoga klebu ya, Le. Aku pengen ngelanjutne kuliah koyo arek-arek liya. Nanging aku ngerti ora bakal bisa. Untungi bu guru ngenehi aku brosur beasiswa saka universitas kota. Balik saka sekolah, aku langsung daftar beasiswa sing diomongni bu guru. Ora lali, bedino aku sinau pateng. Bene iso ngolehake beasiswa iku. Ing sela-sela wektu balik sekolah, aku lanjut mulung bene enek penghasilan kanggo uripku. Sinau sing sregep ya, Le. Oh, nggih, Bu.
Selamat ya, Mi. Jajal sama tamatnya tulisan sertifikat lapor hati. Dino iki pengumuman beasiswa. Aku seneng banget merga klebu universitas kuto. Walah, sia-sia lek aku melu bimbingan bengi-bengi. Jebul aku ora entek beasiswa. Ya lah kok, awakmu sing penting bapakmu sugih. Enak ruang untuk mlebu sekolah swasta. Lah aku karena harapan naik lara lulus. Wes aku ora jalan iku ora. Asmi, Iya Ren hasilnya. ya wis ngono rapi. Selamat ya kanggo beasiswamu. Mboten ngono ya. Awak dhewe aku tetep lanjut kuliah tapi tanpa beasiswa. Aku keren banget nih. Masih aku dari bisa kuliah DW, nanti kamu sih tetep sinau. Misal aku ini ora tetep sinau, jadi ora entek beasiswa. Masa disesali kok, mau masih akan terlibat. Penting saya ada mikir kanggo masa depan. Semangat ya Rek. Balik sekolah, aku langsung ngabari ibuku nek aku keterima beasiswa. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Bu, kalau nonton kabar adik. Kabar apa, Le? Ayo mlebu sik. Bu, dari kan Asmi daftar program beasiswa. Alhamdulillah lolos Bu. Ya Allah, Tole. Alhamdulillah. Berarti sama sesuk ora perlu bayar biaya kuliah ya, Le? Nggih Bu, terus Ibu mboten usah khawatir karena biaya sekolah Asmi. Suwun yo, Le. Sepurane ibu ora iso ngene urip sing penak kaya kanca-kancamu. Kudu golek duit kanggo mahanan urip. Ibu bangga karo Asmi. Ibu percaya Asmi kuat ngerti dunia iki. Tetep semangat ya, Le. Nggih Bu, Ibu mboten usah nyuwun pangapunten. Asmi sing aturaken matur nuwun. Mergo Ibu sampun maringi Asmi piwulang dados anak sing kuat. Matur nuwun nggih Bu. Iya, Le. Gak kerasa wis wayahe lulus sekolah. Aku uga wis siap-siap kanggo sinau ing universitas kota. Assalamualaikum Bu. Sadurunge budal, aku ora lali pamit karo ibuku. Saben dina isuk nganti awan aku kuliah. Balik kuliah aku banjur mulung. Ora lali aku uga sregep sinau. Kegiatan iki tak lakoni nganti lulus kuliah. Aku saiki wis lulus kuliah. Lan wis dadi arsitek terkenal sing duweni akeh prestasi kaya bapak mbiyen. Aku uga wis duweni perusahaan gede ing kota iki. Aku ngucapne matur nuwun kanggo bapak lan ibuku. Ibuku sing wis menehi akeh bantuan lan bapakku sing wis marai aku tetap semangat jalani urip. Untuk membangun proyek besar di kota ini. Proyek seperti apa itu? Proyek untuk membangun infrastruktur di kota ini. Baiklah, saya setuju dan saya menantikan momen ini. Matur nuwun nggih, Pak, Bu. Ngetik Pak. Aku bapak melu ngadeg iki. Loh, Nyalimi
Nyalimi toh. Betul kan ngalimi ngene. Ya laku. Sing penting awakmu awakmu sing penting. Terus adine akuin pas. Terus deh. Dodok. Halo guys, jadi kita di mana sekarang? Kuburan. Kita ada di makam. Yeay. Iku. Di dia wes. 1, 2, 3, mencolot. Mantap. Makasih. Ih, angkrang.